napa-napa ndamel pantun jenengan salat. Imane nggih pantun ora bingung. Lah kok iso ngene? Pomo budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main jagu ning tengah alas kula udu biro binas. Tapi kocok. Susi. Karo bojomu terus dasi keplak-keplak. Enggak Pak. Idoni. Iki ngono cah latah juara-juara. Cecak-cecak ning ngomong sing apik. Apa piye? Idoni. Aman saiki. Nek ra digawe iki ya. Bos kabeh saiki. Mulai isi. Saduk. Yo aman, wis to. Alhamdulillah saya bocange sehat. Slendro sing apel Ndro? Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan sami seger waras bacange Mbak Ibu. Wah, bingung ya rene ya. Mboten kula winginane pun teng ngene dusun Jawa. Saniki tinimbalan wonten dusun Dadapan. Sowan mriki dalam rangka peresmiane warunge Mbak Yul. Wah, lah kok ngawur iki. Lah urusane apa Mbak Yul kok ngremes apa ngresmetke wayangan iki lho. Ben warunge saya laris entuk berkahe wayangan bengi iki sing ngopi akeh. Acarane bersih desa. Dusun. Panjenengan teng mriki pun ping pinten? Wis nganti lali pembir aku piye. Lah sami. Lah kok sami kuwi awakmu sering ditimbali karo Kyai Sumberjo lho Mas. Kula nggih pisan iki. Lah lagi pisan iki ya. Sing penting kan nyambung silaturahmi. Nyedake seduluran karo Kyai Dadapan. Nggih, wah kula pangapunten Mbah Lurah Pak Dwi Sanusa. Piyantune tasih nom tasih umur banyak cara wasan wayang Bambang yang bisa iki ya. Wah, wayangan kaya ngene iki pakyane necis iso sarungan. Lho, netra kok Mbak Lurah. Netra kula mboten saged mampir teng daleme Mbak Lurah. Wis dinteni ket sore jane. Tansi teng mriki wau sareng jenengan. Dari sapa Mas? Ning daleme sinten mboten ngertos kula teng mriki. Oh, wonten mriki dalem iki. Matur asa anane daran unjukan metu kabeh Mas. Ngono. Piyai kene kok Mas. Kopi, tape, perusahaan gedang, bolmu, metu bolu kok bolmu iki lho. Lui Jakarta. Lu iki Jakarta nek Jawa ki mu. Lu gue ngene ya. Nah, lu iki saya dan kamu, lu gue nek Jakarta ki bolu, nek Soracune Kediri bolmu. Bolu karo bolmu iki beda. Beda ya Lui Jakarta, jenengan mbok nate teng Jakarta sih. Lah aku sering ning Jakarta. Tapi lu kan enggak pernah makan bomu. Bolu. Emang lu pernah ke Jakarta? Kalau gue asli Jakarta, coy. Awakmu? Iya. Asli Jakarta. Main dong ke sana. Jakartanya mana? Tanah Abang. Tanah Abang Coko. Aku jadi ning Jakarta. Jadi nek A jadi Tanah Abang, saya. Lo emang di Jakarta sudah lama gue di sana udah 4 bulan. 4 bulan. 4 bulan. Jadi Oh iya 4 bulan. Emang dulu gue kerja apa? Gue dulu di sana atlet karate, pencak silat. Pencak silat yo ngawur. Aku jadi diomongi kok Mas kok aneh pencak silat ya pencak silatnya apa dadak pencak sil ngono kuwi mau. Iya pencak silat, Ding. Pencak silat. Iya, pencak silat. Lo sekarang di mana? Gue sekarang di Jawa. Sama siapa? Sama kakek sama adik gue. Dan bapak sama lo, bapak sama ibu. Apa? Bapak sama ibu di mana? Nyokap sama bokap. Nyokap sama bokap kok. Ayo jadi Mas yo aku nek bokap yo bokap kok. Nyokap sama bokap di Jakarta. Ngapain? Nonton bokep. Wah, matur nuwun niku Pak Dwi Santosa yang hebat Mas. Hebat 2 periode terpilih karo warga Sumberjo. Wah, dasar piantune bagus, gagah, tur berpengalaman teng
Mas mimpin desa Sumberjo niki ora gampang. Barokah, Pak. Barokah. Jenengan pirsani ingkang enggal pasar wedhus, pasar hewan dibuka kembali. Iya. Gumul wisata masuk desa Sumberjo. Terusan gini pemandian iya. juga Sumberjo. Masuk Sumberjo. Bakul kroto. Bakul kroto kuwi dadapan lho. Wis tutup iki kok. Bakul kroto piye to? Bakul kroto piye to, Mas? Kroto niku napa? Pakan manuk. Pakan manuk. Niku ngene pakan manuk. Aku tak omongi bakul kroto. Alah yo iki. Bakul kroto. Bakul kroto niku lho, omsetnya itu luar biasa. Mulane Sumberjo itu 1 bulan wayangan 2 kali, tidak ada yang lain selain di desa Sumberjo. Tepuk tangan Sumberjo. Luar biasa. Pancen dari segi sumber daya alam dan SDM-nya panjenenganipun Pak Lurah, Pak Dwi Santosa hebat, Mas. Hebat tenan iki. Sapa wonge sing ora seneng duwe pemimpin di lurah kaya ngene iki lho, Mas. Globo karo kaya Pak Lurah. Leres lho, Mas. Sing kon sewu lho niki anu Mas Didi. Kula nek kalih piyai mriki pun bola-bali tindak wonten Aladan Sumberjo. Kalau mben wonten Jawa ya Mas yo. Iki tenggene dadapan. Pramila dalu punika pun kula damelke parian utawa pantun kagem warga dadapan. Coba kaya ngapa? Mangan ketan ning pinggir sumur. Artine warga dadapan muga-muga panjang umur, amin Allahumma amin. Nandur klopo ning pinggir sawah. Piyai Sumberjo muga-muga barokah, amin Allahumma amin. Panjenengan coba ngaturi napa pantun paling enggak besek yo kowe sora temen rabi ketara golek-golek to. Racak-cek kaya aku. Wegah Mas. Sakit mboten? Iso. Contone nggih, tuku klambi ning desa Jawa. Pak Dwi muga-muga diparingi panjang yuswa. Amin. Sampeyan, ayo mangan gula dicampur semur. Napa warga Sumberjo uripe makmur. Amin. Oh ya, mesti golek-golek malah kowe. Wah, sorry, aku langsung cek karo mikir. Cek kok karo mikir paling gak ki klungsu-klungsu nek melok udu. Tuku klambi. Di PP ning dhuwur genteng. Gek lapo kurang gawenan men lho. Tuku klambi malah PP, tuku klambi dienggo ning awak, di PP ning dhuwur genteng apa? Apa gak garing iku? Ngingu sapi ning ngereng-ngereng karepe. Pak Dwi kula rokoke dereng. Ndongakno kok senengane ngemis iki. Paling gak iki parikan sing apik, ndongakno sing becik ngono lho. BTB. Ndongakno piye karo? Ndongakne kaya aku, mangan ketan ning pinggir sumur warga dadapan panjang umur. Tak takon iki tak lulusno. Nggih. Tuku ketan ning pinggir sumur warga dadapan panjang umur. Ndongakno ngaten iki bener apa ora? Ya bener to, Pi. Undungane warga kene, dulur-dulur kene uripe makmur, panjang umur kabeh apik. Jenengan niku nek ndongakno ora usah gawe neko-neko. Ora usah ndongakno kok gawe pantun. Iki malaikat sing nyateti bingung. Ndongakno niku bloko mawon, ndongakno kok gawe pantun. Jajal saniki napa-napa ndamel pantun jenengan salat. Imane gawe pantun apa ora bingung. Lah kok iso ngene? Pomo budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main jadu ning tengah alas kula udu biro bilas. Makmume bingung. Dungo iki langsung apa anane malaikat nyatete ben ra bingung. Oh ngono ya. Sito lha kowe pakatmu apa kok dadak bingone malaikat iki? Lah aku ngisore malaikat dure mudin to Mas. Dadi apa kowe? PLT. Lah ono malaikat kok PLT ndongakno kek nggih pantun ndongakno niku sing bloko mawon masyarakat ngerti malaikat nyatete ora bingung. Wis dongamu saiki piye jajali? Kowe ndongakne piye jajal? Lah iki ndongakne apa? Ya tak dongakne muga-muga sedaya warga dadapan Sumberjo diparingi rejeki kathah dur barokah panjang yuswa sehat walafiat sing utange akeh muga-muga utange sangsaya lunas. Sing petani muga-muga tandurane panene asile entuk akeh. Sing ora duwe bojo muga-muga ndang entuk jodoh, lamun Joko utawa Duda, sing Duda ndang entuk rondo utawa perawan sing iso dijak omah-omah. Lah ngono lho, Bi. Ndongakne rata kabeh. Ngoten iki men bener. Ya bener to kowe ndongakne kabeh warga masyarakat Sumberjo. Mboten sampeyan iki dalang apa-apa kok mek ngiyani tok ora duwe pemikiran liya. Mergo padha wisan. Lho niki sanjengan salah kok sampeyan bener nih. Salahe ning ndi? Ndongan apa kok tak
dongane muga-muga petani panene asile entuk akeh. Lho, lah kok ya apik. Apik apa niki donga sing ora adil? Ora adil ki ning ndi? Lho, Wah ngeyel sih aku. Sampe iki jane piye to, Pak? lho, ora adil klarune ki ning ndi? Dongakno muga-muga petani asile entuk akeh panine malimpah ruah. Iku donga sing ora adil. Adil ya, Mas? Ora adil. Lah kok iso? Iku kanggone sing duwe sawah. Lah sing ndek sawah, apa nelungso badhe panene akeh. Mikir apa piantun sakmene sing rawuh duwe sawah kabeh durung karuan, sosok lurah bengkoke digadekne. Lho iki kenyataan gitu. Nyon sewu. Pak, Bu, jenengan gadah sawah. Lho, iki nelungso atine badhe den panen. Sampeyan kok ora ilang aku blas kacamatanan kuwi lho. Lho nyapa iki CS ku kabeh kok karaoke ning nguri ya. Berarti ya. Dongakno niku sing komplit. Lah nek dongane sing komplit piye? Muga-muga sing duwe sawah panenane iso akeh, hasile melimpah ruah, regane iso ya larang. Dene sing ora ndek sawah, tak dongakno taun ngarep iso tuku sawah komplit, adil. Ngerti apa ora? Lho, enak. Kowe aja ngawur kuwi dalan lho, Be. Lah nyapa nek dalan? Dalan ki abot. Dalan ki abot lho, Mas. Sing ngomong dalan abot sapa? Aku. Lah nek abot nyapa saulan aja kali 20 dina 20 dina. Nek abot kuwi diselehne. Lah nek enteng kuwi digawon abot nek calangane saulan 20. Enteng abot iki abot. Ya enteng. Lho, ya abot ta, Mas? Abot apa? Lah saiki dalan ki melek sungi lho, Mas. Lah rumangsamu pengrawit ki merem kabeh kok piye? Iki yo melek rumangsamu. Tapi dalan kan ngetokne swara. Lah sing jane apa bisu? Iki yo ngetokne swara bayarane sakake iki. Wong dhewe teko rene yo ora nggo debok. Sing nggo debok ki panitia dhewe mek. Oh, 40 juta. Enteng abot lho iki. Mas, maksude ku tanggung jawabe ku abot dadi dalan. Aku lapo nggo dagelan iki lho gaji. Lho nyuwun sewu niki lho. Sik, dalan niku abot napa enteng kula takoni? Abot. Enteng. Sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Kuwi abot. Nek jenengan dalang abot, nyapa nek wong calang sampean tompo. Mbok nek omah kono ngomong kutu. Dalang kuwi enteng prosesnya menjadi dalang. Kuwi abot ora dene ora beda karo Pak Lurah. Dadi lurah kuwi enteng mergo disengkuyung karo perangkat desa, tokoh-tokoh dan pilih sepuh wargane cantut grumegut dukung program enteng. Sing abot kuwi proses dadine entek duit akeh kuwi lho. Tapi kan ora nek Pak duwe iki karena keikhlasan wargane kowe ning aja ngawur. Nyuwun sewu lho Mas. Bengi iki sing paling penting iki dadi dalang. Kowe nek ora ana dalang kowe ape ndadul karo sapa? Kowe ora tak undang rene ra go rene. Melu sapa? Ora melu aku. Sing penting iki dalang aja ngawur kowe. Ora melu wayangan wong iki ora nek dalang ora wayangan. Sore dalu niki kula mboten nderek jenengan. Aku melu dalurah sing bayar ngono. Sampeyan iki ampiran duit tok. Sing bayar iki dalurah. Ngono sik dilong 500 e. Lambemu lah jotos ora ngene. Sing penting niku dalurah jenengan perantara ibaratnya bank sampeyan iki. Tapi kan dalane panggah aku. Dalan iki akeh nyapa dalan kok lewat kok sampeyan iki. Lewat ndi iso kok dalan kok sampeyan. Tapi rezekine iki karena panjenengan Mas Didi ngejak kowe gak jejak Mas Didi ape meluk sapa? Aku disengebil bojone ora Mas Didi. Berarti kowe ndek hubungan karo bojone Mas Didi. Tak sengaja ora. Hubungan kerja. Ngono ya. Gak melu lho, gak melu wis. Kerja Mas kerja. Wah teman-teman apa pisan kowe. Kowe iki aja ngampur Mas. Kowe iki aja sagelmu dalang iki tanggung jawabe iki abot. Mergo apa? Ana gemigar pagelaran iki ketok rame, ketok meriah iki mergo Mas dalang iki. Goblok muke sing ngeyel. Ketok meriah, ketok rame ra tanggung jawabe dalang. Lah apa? Sing jaga diesel. Kowe diesel mati lampu mati son ramune sing arep delok sapa? Kok sik ngeyel kowe lho. Dalang iki teko-teko mek dok-dok. Kuwi tol bayaran. Tak bayaran kamu tenan. Wes kowe ora melu-melu ngene lho Mas Andi tak omongi
ya Mas Dalang kaya panjenenganipun Mbah Lurah itu orang terpilih saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora gampang dadi lurah, ora gampang dadi dalang. Mula duwe anak, duwe putra dadi lurah, dadi dalang iki paling seneng, paling bangga kanggo gune wong-wong kabeh iki. Kok iso rumono kandhane Slendro. Kok iso duwe anak dalang, anak lurah kok iso bangga nyapa? Kok ora bangga nyun sewu nggih Mas Andi. Duwe anak, duwe putra dadi lurah iki sing didami-damke wong tuwa. Pak Lurah arep tindak mesti diderekke karo perangkat. Arep rapat ning gone kabupaten diderekke perangkat. Sapa wong tuwa sing ora bangga? Mas Dalang, Mas Didik, Mas Towayang bengi iki arep munggah panggung diderekne yoga-yoga, ditutke sinden-sinden. Wong nek ditutne wong akeh kuwi seneng bangga. Lho ngono lho. Dadi wong sing sayuk, sing menghormati ki akeh. Bangga ditutne wong akeh ngono kuwi, Be. Jarene sapa ditutne wong akeh bangga? Lho, nyatane Mbah Lurah ya ngono, Pak Camat ya ngono, Dalang ki ya ngono. Ditutne wong akeh bangga. Bangga. Lah wong mati sing ketutke pirang-pirang keluargane ora bangga. Kok malah nangis? Sing ngetutne sak pirang-pirang lho kuwi wong mati kuwi. Piye to, Ndro? Wah, karo aku gak mudeng, aku gak bolomo. Cuman ki wong mati diangkat. La ilaha illallah keluargane. Heh, piye? Anakku mati lho, piye? Ketuman ngene iki. Apa ngene timbang kowe aku sik mbok bantah, sok beneng mati kowe dimbareng ning perapatan piye gawe? Yo, aja mati dulu. Kok jenengan nyuwun sewu lho, Pak. Piye? Niki acarane bersih desa utawa bersih dusun? Heeh. Napa to bersih desa niku? Bersih desa kuwi nyukuri nikmate Gusti ndongake desane ben resik ada saka sengkala rubito sambikala. Eling marang pangawasaning Gusti awit wis diparingi rejeki, diparingi bumi sing iso menehi wulu pametu leres mboten. Betul. Mergo niki dharmane dadi wong urip. Ngerti ora? Ngerti. Bersih desa niku syukur awit wis dikai penguripan sing kaya ngene. Lah urip niku napa? Lho, urip hidup. Ijane dalang apa to ya? Lah piyaton cacile ya ngerti nek urip kuwi hidup. Be, sampeyan iki nyuwun sewu niki ulane ulan sura lho. Lah iya, lho. Lah ulan sura iki ulan apa? Ulan sura Jawane nek Islam niku Muharram. Niku banyak kejadian penting yang terjadi di bulan Muharram utawa Sura. Ya. Kanjeng Nabi Nuh selamat dari banjir besar niku terjadi di bulan Muharram, 10 Muharram. Nah, Kanjeng Nabi Ibrahim selamat dari kobaran api niku nggih bulan Muharram. Ya. Nabi Musa selamat dari kejaran tentara Firaun niku nggih bulan Muharram. Kula selamat saking kejaran BRI Bang Titil niku nggih Muharram. Kowe ora Muharram tok kae, kowe besar yo ndelik ngono kok. Lha aku takone sawan yo ngilang ngono kok dadak ngenteni wulan sura. Urip kok hidup. Urip iki ngene lho Mas, urip iki mlebu metune ambekan utawa napas. Cah cilik yo ngerti nek urip iki mlebu metune ambekan padha karo ana nyawane. Urip iki jogetan Mas. Wes, cilikanmu tau ceblok kok gendongan gitu iki. Lah nek saiki urip apa? Lah saiki urip apa kuwi menurut awakmu? Aku mbok kleru, urip hidup iki kleru. Nek jenengan pengen ngerti artine urip, ngertos dereng niki. Nek ra ngerti kok dicatet. Aja mek delok tok. Niki ilmu tuwa niki. Oh, ilmu tuwa. Niki palingane Gusti. Gusti sapa? Gusti Benowo. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing kita jagat saiki. Nek jenengan pengen ngerti artine urip, jenengan kudu ngerti ana ngendi dununge kayu gong susuing angin banyu perwitasari sangkan paraning dumadi kiblat 4 5 panci. Kiblat 4 5 panjer. Pandhawa. Ini ra ngerti lho. Kok jalan ya bacot to sampean. Pandhawa niku 5. Iya. Kok pancer, tapi biasane iku kiblat 4 5 pancer. 5 Pandhawa, nek wedok Pandiwi, siji ontang-anting. Wong koso kiblat 4 5 panci. Pandhawa. Pancer. Sampai lo kalah terus. Sumpah lo cangkemmu lho janmu sing bener Pandhawa. Lah niki. Lah nek jenengan pengen ngerti artine urip nyuwun sewu Mbah Lurah Pak Dan Rambil. Sampeyan ngaji, tau ngaji ora? Tahu. Yo tahu lah opo yo. Ngaji? Tahu. Salate terus kene alibata ana piro? Alibata saja. Alibata iki 30 bit termasuk lam jalalah. Alibata no 30. Lha ketok ora tau ngaji. Ngaji be alibata kuwi 30. Sing ngomong 30 sapa? Cangkemmu lho, alibata mau 3 lho. Alibata niku 3
30 alif batak sajim. Sing takok sajim sapa? Aku takok alif batak ana pira? Alif batak 3. Alif batak 3. Aku malah goblok. Bunyi iki tak gawe goblok pancen. Lah urusane apa? Urip kok tekan alif batak. Lah ya kowe mau urusane apa? Lah nek jenengan pengen ngerti artine urip ngaji lewat huruf hijaiyah utawa alif batak. Urip kuwi apa to? Hidup. Sampeyan sesuai karena kabel sing lecet temah tak nyetrum iki lho. Bolak-balik kok hidup wae. Urip hidup. Urip kuwi asale saka alif fathah, alif kasra i, alif doma u, diwaca a i u. Yang mane a i u yang artinya aku iki urip. A I U. Aku iki urip. Paham ora? Harapan dicatet kok juga ngombe-ngombe wae. Aku iki mau grotos kono kok sebelah kebul. Dicatet dipaham. A I U. Aku iki urip. Ya. Paham nggih? Paham. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale cara lamu saka genset. Genset ki mang ya dimekan iki lho ben mekan genset. Mau. Cara wong iki mangan urip gitu. Lah lurah tau ngajeng mboten saya nanggap Mas Diki malah. Lah nanggap urip asale saka genset. Lho, lah piye? Lah urip iki asale saka sapa? Terus mboten. Lah ya urip to? Urip asale saka sapa ngerti mboten? Lah ya saka genset ki mang. Salah. Ngerti ora? Lho, lah saka sapa? Lho ora ngerti takon aja meneng ae. Lah takone piye nek nyeluk kowe piye? Mbah, urip niku asale saka sapa? Tuwa, aku tuwa. Nggih, Mbah. Mbah, urip niku asale saka sapa, Mbah? Urip kuwi asale saka bak fathah, bak kasra bi, bak doma bu, diwaca babibu. Lho, urip saka babi. Babibu. Oh, babibu. Yang artine bapak, rabi, ibu. Kok pas nggih, Mas Didi? Dadi wong urip ki asale saka babi, ibu, bapak, rabi, ibu. Mulane aja macem-macem karo ikrok loro iki. Wong ikrok loro kok ya bangga babi ibu, bapak, rabi, ibu. Kok pas kita kok yo tertera. Pas iki ilmu tenan lho iki. Urip kuwi diwiwiti saka kapan? Lah urip niku diwiwiti saka kapan, Be? Urip kuwi diwiwiti kira-kira wiwit pendaftaran. Urip kuwi diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Apa kuwi? Nek diwaca tatitu, artinya balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan hidup sing disebut urip. Urip. Lah wong urip iki kudu golek gendaan. Lho, ngono lho. Wong urip kok kudu golek piye barenono? wong urip kuwi kudu golek gendaan. Lah dalah. Soale ana tembung STMJ, STMJ salate terus maksiate jalan. Nek kuwi jenenge ya ora iso komunikatif to, Mas. Nek iso iki ya apa ngibadahi ya kenceng, apa iki tumindake sing elek dikurangi. Nah, mergo lho Pak dermo ngakoni urip. Heeh. Ngaten, mula sewigati piyai dadapan seger waras panjang yuswa. Amin. Amin. Perangkat dipun paringi anggone ngemban amanah selalu aman kondusif muga-muga dadapan dadi desa-desa sing barbatun thaibatun warafun ghafur. Amin. Sewigati niku Pak. Sampeyane kan guru to Pak. Ya guru to Bek ngawur. Selain panjenenganipun Mas Didik ngasta Pak Wayanto Dalang, panjenenganipun ngasta guru. Guru napa Pak? Basa Jawa. Loh, apa iya to? Takoni mesti ngerti to. Ya paham wong guru Mas. Basa Indonesia dijawabno ngerti nggih? Yo iso to. Nek sungai niku basa Jawane napa? Kali. Nek ikan, Iwak. nek laut. Yo laut. Laut iki yo laut. Laut ki ya laut. Laut iki apa? Segara, Be. Nek sungai, Kali. nek ikan, Iwak. nek laut. Laut utawa segara. Ngene kok jare guru sastra. Laut kidul, segara kidul. Laut iku ora segara, laut iki segara clok-clok. Kleru. Lho, segara. Laut ini ndi segara basa Jawane. Laut kuwi mulih. Lah kok iso mulih? Lambemu lho. Laut, mulih.
Oh, tiba kowe wong nyambut gawe. Kowe iki kuli to, spek kuli kok ya mbok omongne kene. Sindene was 1 2 3 4 5 niki sinten? Indah Argia. Indah Argia niki Santi. Santi. Sopo? Rere. Ah iki Susi. Mbak Wiwin, Inces karo Rison. Rison. Komplit. Anu cobi ngadeg kabeh enggak ngadeg kabeh. Yo ngadeg kabeh. Sanipun ketok gayen menika. Nggawa selendang, nggawa kain kabeh, kaine digawa. Nggawa kain gitu. Selendang. Apa ngono gombel-gombel ngono. Ayo. Nah, iki kula gawene lakon, Pak. Lakone apa bengi iki? Kediri niku kan gudange ketoprak. Heeh. Niki kula gawene lakon Joko Tarub Nawang Wulan. Wah, ketoprakan to ceritane. Ceritane iki widodari kabeh niki. Oh, widodari. Ayo selendangnya digawa. Siapa tindak selendang. Wis kain apa-apa. Nah, iki. Nah, iki para widodari lagi adus. Heeh. Ayo iki ngene. Tangan iki widodari kabeh, Pak. Widodari kabeh. Nggih. Piye Mas lakone Joko Tarub nggih? Iki widodari padha adus ning pinggir kali. Kok slendange dicolong karo Joko Tarub. Oh ngono ya. Yo terus widodari kuwi duwe sayembara. Sapa saka sing iso nemokke slendangku, lamun wedok tak dadekke dulur Sinarawedi, lamun lanang tak dadekke bojo. Oke, masuk kabeh. Maju. Eh sing nemu kok anu kowe minangka dadi Joko Tarub. Sik. TB dadi Joko Tarub. Nggih lho Pak, canggang kok. Aku percaya yen cara dicondra awakmu kan bagus tanpa cocot ngono kae. Wis tak incer lan tanpa cacat, Pak. Tanpa cacat. Iki. 1 2 3 4 5 wis mal. Adus ya. Niki adusnya di live streaming ora? Lah wong adus kok ya di live streaming ya ora. Iki kembangi perahu layar pada adus. Ayo do maju kene adus. Ayo kontrol perahu layar kontrol. Ayo perahu layar itu. Ngadeg sik nyanyi yo teko kayangan. Iki kok kayangan aduse kok kesusu linggih to pendang kosokan to awakmu. Ya yuk perahu layar. Yo, Cok.
ndak ketok karo sing arep kene. Tuk tuk turut tuk turut. Ayo umur lanjut ayo. Boyo melu aku. Meladius ora itu iki nyolong selendang kok meladius bilangnya segere ya ampun ya karena kosongan Joko Tarep iki sing dicolong ki selendang lah apa nyolong sepak kuwi iki ya iki mesti gone iki cawli dari sing ngeping tok ayo disibak kono sampun kondur wonten kayangan to. Goleki slendang lho, Dik. Slendangku mah karo dulur-dulurku ning kene. Lah kok ora enek. Dulurku wis mabur kabeh. Slendange sampean ical. Heeh. Sampean golek apa? Slendang. Iku lho ngene iki lho. Lho. Ayo kocok. Slendange iki apa iki dicolong karo Joko Tarep. Joko Tarep iku. Saya tak colong slendang iki. Tapi kok ora iso bedakno ki slendange kuwi warnane kuwi. Lah aku gak uman slendang kok. Lah ngapa mas aku rabi nggoku dhewe aku. Ketoprak secara slendang kuwi. Jenenge ketoprak iki dalam adegan itu tidak mikir dari segi usia ataupun fisik. Iki tok-tok rupane kabeh padha aku sing gak uman. Ayu dhewe. Ayu dhewe. Ayu apa kowe wedak ora ira gandeng lho. Ora sekelet lho iki kok. Aja bakar-bakar. Lah pancen kuwi ora didasari. Ampun mos aku dipangan Bathara Kala. Wis to manut iki gelem manut to iki ketoprak. Slendangmu kok ilang kowe apa gak duwe apa iki jenenge. Wis trimo-trimo nang dhewe iki. Patemboya. Patemboyamu apa? Lah iya, sapa sing iso nemokne slendangku? Nek wedok tak pek dulur, Mas. Nek wedok mbak akoni dulur Sinarowedi. Lamun engko sing nemokke lanang Sing lanang wis tak pek TP tanggung jawab. Nek sing nemokke lanang tak pek bojo. Lah wong aku slendangku wis apik-apik ning kene kok ilang. nek sing nemokke TP oleh kotot. sing nemokke lanang mbok pek bojo. Ayo. Sapa ta padalan? Lah iya Pak. TP mang sing go sendamu TP. Iya TP. Rupane apa? Sendangku, Rupane TP apa? ya kembang-kembang. Tanggung jawab be. Wis to trimanen kotot ki peken. Terus sing lanang dipek, Bojo sing wedok jangkat sedulur Sinarowedi sing nemu sendangmu ra ono liya. Sapa? Heeh ta? Iya. Lah kok sampeyan to, Mas? kok malah di kene Dalang kok kelakuan nyolongi slendang. iki masih juga awakmu lho be. Ora ngapuk sing nyolong kene aku nyolong. Sing juga awakmu kok. Kowe iki penanggap, Be, iku penanggap ora ketut. Lah kok di kene iki Sik Mas, tak ambune Mas. Sing nyolong duduk sampeyan iki. Aku ki widodari iki Mas Kito. Widodari opo nek iku yo widodo. Ayo. Widodari iki ayu kok. Ayo kudu pepek bojo be ora iso. Ayo. wes tanggung jawab. Tanggung jawab iki. Anak yo iki yo. Tanganmu jae, tanganmu tak ambune. Ayo. Oh mambu solar. Oh iya ora. Ora.
nek sing nemu selendang iki nek wedok dadi dulur senara wedi nek lanang tak pek bojo Mas. Aku lho sik ora entuk rabi karo Pak, aku sik kuliah. Alah, Joko Tarub. wis wayahe ra perlu kuliah Joko Tarub. Iya yo rasa jelas. Ayo kudu tipek bojo Mang Jang. Ayo masalahe nek mbok jupo. Saiki aku ditinggal dulurku lho Mas. Manis ya Allah ya Allah. Kaya sing ndek dadakan mah mojo dhewe. Wis jan tau ngerti sing iki lho aku. Lah kok yo tau dadi langgananku to. Ayo Ndang to Mas. Yo digandrung. Gendang to Mas. Ayo to Mas. Ayo ya. Wong Iwan yo butuh. Ndang to Mas. Ayo. Dan aku selak kudu lho. Iya. Aku sosok gila. Joko Tarub iki kudu manut karo iki. Ceritane aku ya ayu lho Mas. Dari sing ayu dhewe mulane selendangnya mbok colok. Sik koe. Kuwi dhewe kanan kucing. Apa cengkiring kaya maling e. Lah yo. Ayo. Digandrung paling gak digandrung. Ayo gandrung Mas. Ya, ya. Ayo to Mas. Mas. Rek, jake aku kok bengi terus piye iki? Wis sampe gelem ora iki lakone lho, Bek. Wis to penak-penak kowe manut to penak-penak. Enak Mbak Slendro, Mbak. Menapa? Iki slendro ora kowe iki lho ladane. Aku mbok gandrung Mas. Aku mbok gandrung. Sesuk tak idoni lho. Mbok wong widodari ku alus ora kebiayaan kaya ngono kuwi. Kowe iki lha lak widodari sing elek-elek nek sing ayu yo ngene iki polahe. Kok ngono? Kok aku kok kene. Ketok ade petok tado. Maku. Batang. Kok sayang kok batang. Sayang. Ketoke kalem. Rukun Islam. Mas. Pengen taruat kowe. Karo guru kiyah lho. Sing apik. Tamatno to, aku ki tamatno suwe-suwe lak ayu. Ayu apa wis tamatno suwe-suwe ya mutah kok ayu apa. Nat. Sampe Pakde nyongo. Nadian wujud. Kok ndek men to Pakde? Apa Pakde? Nadian wujud temong peksi. Anggitmu aku manuk no piye ngene. Wis tok gelem ora? Iki mboke manuk gagak apa piye? Lah iya. Ayo gandung dicekel Bu, disayang Bu, disayang. Diambung. Ayo diambung, Yo, sabar yuk. Kok mbok api urung-urung. Aku tidak tetanus ya. Gawe paline. Biasa wae rasa kok. Pake kok. Biasa wae kok. Lah penak lho Mas. Tresno yo ngono kuwi kok, Bek. Mingko katon kencana katon telek iki. Oh, bantale, Be, bantale. Ora gawe turu iki. Alus manis nyengsep. Dipangku Mas. Dipangku. Pangku Mas. Apa? Dipangku lho ben mesrane roman. Aku dinen no. Hah? Aku dinen. Ala urung gedhe ya. Dipangku, Be, dipangku. Mbok biasa wae to yo. Sabar ya. Cetak inggano sik iki kok bledos ra karuan. Aku tak lungguh metus ngono. Dipangku karo bojone iki romantis mergo garwa iki sigarane nyawa, romantis karo sing enom. Wis suwe nggonku. Kok amen sakse to Mas. Mobil jamu no lho. Ana duwe anu minyak kayu putih, Pak. Ayo Ando. Lah jagane aku masuk angin.
Ora wis aman iki. Wis suwe kula diajeng. Kowe kapan njaluk tak pendem? Kowe tak lem ning jagat ora ana papat ning donya. Ya kowe sing tak tresnani wong ayu. Iya. Asuhan. Astagfirullahaladzim. Najis bukul aja. Padahal kita kok najis bukul aja. Putra Kanjeng kok putra Kanjeng itu sing muni. Lah ke pengen ijol iki. Suwe kok. Ora usah gawe kuwi tok Kang. Kula ana. Tumpak noter ayo. Wah, truk liwat. Ora ono sinden kok dieret-eret koyo anakan. Contoh Kang Mas sampe kadung koyo ngene. Kena sarungmu jaduh, terkindil-kindil aku karo sampean Mas. Ambung. Dia ambung apa piye? Tapi kocok. Susah. Impet saya betah. Wong wedok ngecek kaya ngono. Bose kalem. Dadi remane nyetek yo ora ndang. Kowe pengen golek wong wedok sing kalem. Wes aku kuwabet asusul. Kowe pengen sing kalem. Oh kene jan sewu lenggarian Bu. Lah nek iki mbok taune lenggah nek golek sing kalem tak golekne. Sing mbok icel tak goleke bocah wedok sing sesuai kriteriamu. Mbok dinggam-gam rambutnya kaya malah gendilang ngono. Gini. Aku nek iki tekan kandang karo bojoku tambah vario gelem aku. Lah wong kowe mantar suprai kredit kok ape mbok ijone iki lho. Wes sik ambekan sik. Lah kenapa ambekan sik? Ambekan. Wong wedok iki pancen ngene iki. Bocah latah mbok jarak. Wong wedok piye kabare paring asma sinten ya yu? Alhamdulillah. Kowe gantine Nawang Wulan ya. Ya ora apa-apa Nawang Wulan. Nawang Wulan sampeyan iki dapur Nawang Wulan. Apa nek ngerti karo apa iki? Ngerti karo kok iki piye? Mati dapur aku. Kok sik metu demit kowe pas metu demit metu demit kan metu. Kok sono ya. Kok metu pocong-pocongan sing dadi kowe ya ya. Lah yo dadi aku jadi patang. Ora dadi Nawang Wulan. Nawang Wulan nek ketoprak wis rampung to ya. Dadi kok nek ngerti bojomu iki kan dadi garwamu calone. Kok nek wis ngerti karo bojomu terus dase mbok keplak-keplak. Enggak mah. Idoni. Iki ngono calatak juara calat. Cecak-cecak nek ngomong sing apik. Apa piye? Diajeng upama ke kelakon dadi bojoku somben kowe kalakon katur lumbaling medheng abung itu salah tabe abung kok tuyul yo cah cilik-cilik lho jare kaya tuyul kowe iki aja nyepelekke tuyul lho. Kowe nek dadi tuyul kowe ndorone siap apa ora? Kowe ngerti gawane tuyul apa ora, Be? Kon golek dhuwit, nek mulih langsung njaluk mie. Ojo diajeng Nawang Wulan. Ing jagat rama papat. Ambung. Rancet ya. Wes suwe kula. Ya sirah lamuk.
Wes suwe nggon kula rada nyangket Idri aman saiki ora digawe iki ya bos kabeh ha iku golek isi saduk yo aman wis to golek isi podangku nawang mulane kowe wae wis iki wae remuk musuh iki wis tanggapan kate 50 silaku remuk ya ora apa-apa ta lamun kowe disepelekke karo kono kowe karo aku ya dianisi Mas lagune anu apa lintang Kairo mangke anu panjenengan kasih parel enggak Pak kasih oh sampun kondur panjenengan ambil ampun wangsul Pak iki nggih wis kondur nggih niki lintang asmara sayang ini sayang Kang Mas sing mesra ya ben pengen ya Kang Mas ya Allah tuwekan ora sih Mas piro Mas wong ayu tresno susah jroning atiku wong kang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas aku yang ngonokne to Mas kaya kae lho Mas iso ora kowe ha jaremu tresno iki ya ngono nang digendong ngono ayo gendang wangi kaya bojoku ayo gendang kaya bakul dawet sing gareng iki lho pancen bojo kaya ngene iki kaya aku terus ayo abang diu nang diserani Mbah Mudin wong ayu tresna susah jroning tak kuwi sinden apa gedebok kok ora jawab apa-apa kok mlumah iki lho ngono kaya ayu-ayu wae lho lha piye to Mas wes kaya wong ngisor kaya sikat kumbane putih kabeh wis emang lintang asmara cahya wiswantara sak jose terspesial buat yang dadapan semejo luar biasa sendiri loh iki oke spesial untuk Balu Adwi Santoso sukses selalu solo anduweni marang wikang singan ya sulang
Lintang Asmoron. Oke. Mbak menawi wonten pamundutan, Mas. Iki akeh banget. Cin, sakit dipun waos. Disum ya. Cin. Iki sampe kuwi. Dari Pak Karjito, Ketua RT 21 RW 04. Dusun Dadapan Desa Sumberjo, Ngasem, nyuwun tembang tari lagu Pepeling. Nggih, Pepeling. Pak Karjito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat Mas Didi Wibisono, saya adalah fan berat dari Ringgit Purwo. Ngersakaken salah setunggaling tetembangan wonten Nyidam Sari Kebaco Tresno Pria Idaman. Tembang menika kula aturaken kagem panjenenganipun Mbak Wiwin, mugi pun panjang yuswa dipun paringi sehat walafiat saking kawula Mas Tulkiem, Kampung Inggris Pari ing Kediri. Mas Tulkiem Mas Gawer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalu bucange so Mbak Yulimbo. Kula badhe nyuwun gending. Oh, aksara Jawa nek kurang wulu ra semuni i, Pak. Oke, wulu. Dikek wulu. Oh, kula badhe nyuwun gendeng. Kurang saya. Tak kakek sing akeh, Mas. Kula badhe nyuwun diwut kakek wulu. Kula badhe nyuwun tembang Kiker Sumiler kalian sarung jagung damel pelok barang. Tembang punika kula kintunaken dumateng Bapak Kades beserta Ibu atau Bapak perangkat Desa Sumberjo. So kagem masyarakat mugi tambah bagas kuarasan. Amin. Saking kula Bapak Sidu. Oke. Duh, Bapak Sidu? Bapak Sidu. Iya, Pak Sidu. Sidu iki merek buku. Sidu kuwi sinar dunia, Truk. Sidu merek buku, Truk. Oh, saking Bapak napa jenenge? Kula Ringgit Pos Galantas saking Pak RT Tresno Surya Widodo. Pak Sidu merek buku sinar. Pak Tresno Surya Widodo. Pak Tresno Surya Widodo, Pak RT 11 Sumberjo, Jawa. Saking Kitir Sumilir. Ingkang kadawan sinten? Coba cantiknya Cahyo Nuswantoro. Siapakah dia? Ada Injas Nuli. Yo coba suara Cahyo Nuswantoro. Cantiknya Cahyo Nuswantoro. Lho pancen yo piyane cantik ya perlu dilem kali ngendikane Mas Dalang to, Mbak. Aku diceluk cantik kok. Oh, cantiknya Cahyo Nuswantoro lho, Ben. Cantiknya Cahyo Nuswantoro niki. Lah, iya. Iki siden pilihan lho, Mas. Pilihan rumah samune dadapan ya ayu dhewe lah. Oh, alah kowe iku boyo ning omahku kok ora enek kaca, mbok ngaca. Piye to, Pak? Lho yen sing nyuwun sewu kaya Mbak Rere, Mbak Santi, Mbak Indah iki ketok ayu. Lah aku. Kowe iki lho kaya ora isin. Penonton sampe ngerti ketok kewer. Omong ketolek awal kewer. Aku jari kewer. Nek liyane yo nyuwun sewu pesindian niku mbok jenengan
penting wis gawe kebaya, gawe jarik, gawe gelungan. Mbok yo sing halus, sing anggun. Ya sekurane. Kudune piye umpama ditinggali Mas Didi. Sinden idola ratu dari Cahyo Wiswantara paling gak kan lho. Ditotonyo sewu Mbak sinten? Mbak Noli. Nek ditimbali ku mbok sing anggun kados dening Bu Inggi Blurah. Paling gak iku lho tangane ngene. Rodok mendak sithik mesem. Moto kiwa dibak ngiwa, sret. Moto tengen dibak nengen, sret. Kira kuwi Sama tak gua nang dhuwur wis ora ndak moto. wis lurus ae. Mesem karo mlaku Cahyo Wiswantara nolik mereka mesem. Ketok anggun. Oh iki lho bintange Cahyo Wiswantara. Ngene ya. Nek plengah-plengah ngono harus gitu ya. Jajal kene perlu contoh ya iku TB iki sak kulino apa iki nyontoni sinden ya piye. Tangane ngene. Nah, mendek ada ku jenenge kayak ku sekokmu bosok sitok ya. Macam mana? Nah. Mlaku demes-demes. Gak ditabui. Noli Presiden Ratunya Cahyo Wiswantara. Mlaku. Dik. Mbak Noli. Dadi teng pundi, Mbak? Sampai dadapan kan. Ya. Bali Orono. Kabar sebut aparane ning yo apa kabar sebut apa parane apa ning yo pantes pomo gandengan karo kowe lho Be. Jajal digandeng karo kowe. Ono sio-sio Karo modelmu kowe presiden pilihan. Oh, Mas TB nyun sewu Mas TB. Oh digandeng. Mas TB nggih, badhe teng pundi Mas? Anu badhe teng ngene pasar Mas. Lah ngopo Mas? Anu mbak batang. Kowe iki yo gandeng yo sing pas. Jajal aku ditakoki modelmu nek karo presiden kok kenyek tenanan Mbak. Maku. Mas Rendro, wonten dawuh Mas, badhe teng pundi? Ngawino jaran Mas. Iki jenenge lho, jaran. Kita semilir yo, Mbak. Kita sumilir yo. Cahyo Nuswantara. Sik ngarepe digawe beda, kayak velocity nanti ya. Duduk ya. Langsung masuk lagu kok ya. Ayo, tangannya piye coba ngene, dikasih contoh. Mbak. Iki pemone duwe gak iki kok Mas. Ngene iki sampe gak lagi sik. Nah, piye Dejal? Mas musiknya Mas, bentar. Terus tak tonyo lho iki sampe. Sabar. Wis mlaku elek, keplok elek iku. Ngene lho. Piye jajal kene tak celane. Ayo. Mas. Contoh nih mbahmu. Oh, mbahmu penyanyi pilihan sinden pilihan kok. Nah, saya. Ayo. Yuk, Mas. Santai. Si jadi saya ini jadi nyapa to bengi. Biasanya ngapi lho. Wah, ngene kok campur sari tanggapan larang ya. Ayo ya. Duduk ya. Mas. Kurang cepat. Kecepatan. Iki wis enggak ada. Boleh gak iso tak pilih iki lho. Dah. Yo beda. Ya. Mas. Cek kalem. Cepet. Kecepatan. Kurang sing bener to, Be. Nah iki jajal. Wes. Kalau ora nyor pangapunten niki sindene kok jajal. Kepes cedak karaoke ndelete kabeh jane. Ayo Kita mainkan. Alah iki meneh. Kok sing ayu-ayu ra iso apa meneh iki. Pengen ora? Model kok sing marano. Wis rasa aku yakin karo iki.
bidang marahi. Oh, paham. Sesok siji loro telu ora usah budal. Sing budal iki tak geganjel debok. Sing iso ya iki be. Jajal marise. Masa sing ngayu-ayu salah ka sing otot malah bener. Lah kudu sok tiktokan kok. Lho kita sendiri Mas Cahyo, Luswantara. Coba. Santi sing halus yo. Santi, ayo. Ya, Santi. Ya, Cepat, Le, cepat. Ayo. Mugi padang dalu menika dadi srana tuwuning berkah kanugrahan mugi Gusti Stay
samurtanipun Mas Tuliem ya Mas. Ya. Ya iki ngatur ki sing demen karo tayo, Pak. Oke. Ini tak gep cara Malangan ya, Kris ya. Dadi sing sarambahan sing model kaya oke jenenge tayo terus jaipong apa dangdut gentenan ngono kae lah apik. Oh, tayo Malangan. Ya, tayo Malangan. Coba Wiwin. Wiwin ayo, Bro. Ya, gubuk asmara. Cocok nih. Ya. Kayuman. Dari ki nonton perang gadale Mas Didi. Lah, mau jurus sando iki jelas. Oh, tekan jurus sando bareng. Brotoseno ya. Ya. Gubuk asmara. Sebesar kanggo dulur-dulurku saka Bodak Puncu, matur sembah nuwun. Kanca-kanca saka Gringging. Oh